Monggo Mas Gareng, yo kanca ning wisik gembira. Sore prayoga Sugeng enjing bapakku. Sugeng enjing. Wah, tenan reng. Yai kene ngremen-ngremenke penggalih katane Pak DJW ya tasih lenggal. Alhamdulillah. Kula benjang siang sowan Pak D, ngopi. Wah iya. Kula dereng wangsul teng Malang Pak D. Wah iya. Pak Tri nggih tasih lenggah, Pak Tris nggih tasih lenggah, Pak Lurah tasih lenggah. Lho jenenge bejone sampeyan Mas. Nggih dos pundi Pak? Ing atase sampeyan ki paribasane bendina ning kiwa tengen kene, ning piyayi kene ora jelek-jeleke nanggap sampeyan. Mergo sing terjangkau niku nggih jenengan niku. Nggih, nggih. Kula niku pun gareng sak SPW ya. SPW ya apa? Sak pawehe ngoten. Kula niku sing penting iso metu kok omah ngoten mawon, Pak. Iki jane ora galeng tralaling anu gareng igala. Oh, igala. Igala niku iki gareng ora larang. Oh, entuk titel anyar meneh. Igala. Igala. Nek mimin kae serigala. Oh, serigala. Iya. Mulane kuwi Kang Parmosih kadang-kadang SKTS Mas Lamet, Mas Tri matur nuwun sanget burung kundur. Monitor wonten live streaming ugi taksih kathah. Live TikTok kita taksih kathah. Mas Tarno Tania Jaya. Oh nggih. Adi Lanang Alfa Lampu Bekonang. Nggih. Nggih, pendeman-pendemen Pak Tantut taksih standby wonten HP-nipun piyambak. Aja nganggo pendeman. Pak Pandemen. Pandemen tok aja pendeman-pendemen iki. Pendemi apa kuwi? Pandemen. Pandemen ya. Pecinta. Nyatane panitia ya tanggap sasmita. Para kadang-kadang mudha tumaruna ya nyaosi wujude, maringi wujude bakmi. Ciri kasih Karangdawa iki bakmi. Saestu Pak ten mriki niku saestu wis pasugatan napa mawon banyu mili nganti wanci gara-gara tanpa kendhat Pak niki Pak. Lah nggih. Pun ya ampun, bejo-bejane iki nek pas kopen ya kopen tenan kaya teng mriki ngeten iki. Napa pun nate nyambut gawe iki ora kopen ngono wis tau. Nggih nate. Nah, jenenge suka dukane dadi seniman ya Mas ya. Leres. Dibayar ya wis tau, urung dibayar ora dibayar ya wis tau. Nggih belek blas. Nek dalang urung lakone ora dibayar iki durung dalang Mas. Aku dhisik wis tau ngono kuwi tinggal lunga sing duwe gawe. Alhamdulillah. Ngono ya apa-apa wis ora usah digagas. Tinggi ikhlas. Nggih, ikhlas Pak. Nek kula nembe ping pisan pindho, lah Pak mantep niku sasate niku pun tahu kok napa niku nek ping 10 niku pun nate kok ngasta ora dibayar ki moga. Ning piyayine ya nrimo ing pandum nyatane ya lumintu. Ngono lho. Mila hebat wonten ing jalin mriki Pak. Nggih. Tanggung jawabe panitia hebat luar biasa sing ngopeni kanca-kanca klebu kula. Wis hebat saestu. Nggih. Ugi kabar bingah malih niki wau pikantuk hadiah utawi sedekah saking Pak Haji Pak Haji Tri. Nggih Pak Tris. Nggih. Pripun? Maringi bebungah kuwatah sanget Pak wau sak bentel ngoten duwite mau. Kagem sinten? Kagem Mbak Apri kalih Mbak Mimin. Kalih Mas Gareng. Kula kelewatan meleh kok Pak. Aja ngresula reng. Mboten. Kan rezeki ra entuk dimereni. Ora dimereni. Ra entuk dimereni. Mbok menawa kuwi rezekine Mimin, rezekine jabang bayine sing dikandung. Nggih. Niku pun 3 dina jare mung wetenge kaya dipancal-pancal ngoten terus kok niku. Apa
meteng cindil apa piye. Isi Pak isi. Nah nggih, Mbak Putri diaturi jumeneng saderengipun jumenengke Mbak Mimin kali Mbak Apri. Mbak Putri Rumiyin. Mbak Putri Rumiyin. Wong ayu pun dahare pun sampun dereng. Nggih. Oh, nggih. Sampun nggih, Mangga. Mbak Mimin tenan Kak. Ya, mangga. Duduk. Duduk. Mas Agus Girang apa nututi mumpidan ya Mas? Lagi anu kok toyan kok ya. Sugeng enjing Mbak Putri. Sugeng enjing Pak Petruk. Oh, wadah. Jenengan anak saya sepuh, saya cantik, saya Alah, cantik ngono. mboten. Sugeng enjang Mas. Sugeng enjing wong ayu wong cantik. Kula niku ngantos anu mbah sesek saking kat wau maem terus. Lah iya. Nggih. Kompen tenan. Kompen saestu. Wis pumpung enek wis kabeh dilebokke ngono wae. Nang omah ya ora ana apa-apa kok Mas. Pumpung enek kok. Lah Tur iya. enak kabeh. Leres, ecos danten. Ecos danten. Kula nyuwun pelok barang, Mbak. Nek jenengan niku ora pelok barang kayane ora pati asik ngeten lho. Alah. Oh, tenan kok sindene Pak Purbo Asmara. Nggih. Nek kula niku mung pira. Perlu bahasane iki anu nuwun sewu le diderek jenengan niku tak sik Pak Purbo saderenge kula ngoten lho. Mboten, Mah, riyen jenengan. Malah sik kula to? Nggih. Kacek 50 tok, Pak. Ya ora apa-apa. Maksudnya 50 kilo. Aku mung 420 kok. Lah iya. Matur nuwun sangat. Ya, dipun suwun dipun aturaken. Inggih menika langgamipun jenang gula. Nah, jenang gula ini adalah langgam kesayangan dari Bung Karno. Rikalane beliaunya dibuang ning Pulau Ende Flores. Beliaunya itu kangen dengan garwane, kangen dengan anake, nembang jenang gula kok, Mas. Tembangipun niku. Nggih, ning karyane ngantek sakmene karyane sapa ngantek NN No Name wis. Nah, upama piyayine sing nggawe iki isih sugeng, wah mesti tak bekteni tak sungkemi tenan. Ha iya. Engko gek leken sepriki taksih kathah ingkang Oh, ginangun. nggih, nggih. Jenang. Mangga, Mbak dibawani sing cekak mawon, Mbak. Ya. Ingkang cekak niku Asmarandono. Nggih, nggih, nggih. Sapa sing muni melek-melek ya kuwi sing ngantuk dhewe. Sapa? Wardigori. Ayolah ngene. Mangga. Kekerane wong agrami tutup bandut tutup rupa Among ya. Among ati pawi tane Yayu ora manja. Ora sendet dipapak teko dhewe. lajeng napa nyuwun dipethuk kalih Pak Tatut. Ayo talengi niku. Oh, piye ning Napa benten kan? Oh, benten ning nyambut gawe ning Japan aku pethuk, ora papak, ora mangkat. Wah, iya. Ora kepethuk geblasuk alasane ngoten. Iya. Alah, keblasuk ki mon dalu yo piye? Tujune ora pethuk kuntilanak. Kuntilanak yo ora wedi karo kowe dhewe lha. Lah iya, lijeng dalu Mas rombongan mugi tansah pinayu ana ing karahayon nyuwun tembang imbang ana katresnanku karyaki Susilo Tengkleng matur nuwun. Iya. Nano nenong Mas Tarno Tania Jaya matur nuwun sangat. Ya. Mas Gareng pengen nyekar mboten? Mboten. Oh, jenengan mawon sing suarane apik. Yahene iki swara lanang pait. Pait. Nggih, apike kados wong kasmaran ngoten nika le. Nggih. Pripun? Oh, kon ngewangi ta? Iya. Engko ndak ora pas, Nduk. Lah jenengan nek anu kula pengen
ngraoske jenengan ku cengkoke pripun? Pripun Pak, niki Mbak Putri pengen ngraoske Pak. Pak. Piye? Malah nonton film Pak. Ora perkara nonton film, iki panyuwun iki akeh kok nonton film apa. Nah. Ya nggih. Kok putih men pundi Bapak? Kok putih Pak pundi? Putih sapa? Oh, HP-ne layare putih ngoten lho. Oh, ngono niku. Lho, panyuwun niku kae saking panjenenganipun Mas Hendri, lho urung tak waca. Iki le Pakde Joko Sambi Jajar ngono kuwi akeh banget sing mirsani tekno piye meneh. Nggih, nggih. Kok nyepelek aku adugang tekan. Mboten Pak, mboten. Lah nek kula derek sinten Pak? Yo nek gombloh no. Ya mangga. Luput pisan kena pisan. Pripun Mas sing jenenge dalang sakniki niku ya kudu mengikuti zaman. Nggih Pak E. TikTok ya kudu duwe, streaming ya kudu weneng. Nggih. Pancen kudu nut zaman kelakone kok. Zaman Ning aja nganti katut ombaking kahanan sing ora pati cetha. Lah ngono lho. Dadi katut iline banyu ning aja kenyut ngoten Pak. Nggih, nggih. Mangga. Yen gampang luwe gampang yen angel Lang tan kenati tan kenati numbas harta monggo dipun lajengaken monggo ya.